Monggo matur dumateng Bu. Yes damar mancung dicupet. Matur nuwun dumateng sedaya kemawon ingkang keparani Gunung Pak Parmadi, Mas Nanang Merem. Ujarku kapan-kapan tak dadekne sak grup Nanang Merem terus karo Arif Glumer. Ayo. Selamat sukses kagem sedaya para warga masyarakat ing kedumombo suprambahipun dumateng Bapak Kepala Desa lan perangkat panitia sedaya kemawon. Mbok menawi anggen kulatur palalipur wonten kirang wonten bab ingkang salah nyuwun gumi samudra pangaksami. Mugi-mugi sedaya para warga ing dumombo sembada kang jinampa rahayu kang tinemu basuki kang paesti. Amin. Membangun mana rahayu haywana tanah golong kumulung manat tukara mengko dhisik Putu Prabu Ndrawati nadyan kowe iki Narendra ingkang kebak ing tata krama nanging ndak sawang saka pamandhengmu kelawan pun eyang semune tek ora rena kang dadi rasamu ana apa Harimurti mung sewu kan jenengan paduka menika sesepuh ingkang kedahipun kula aji-aji dipun hormati sarta dipun pundi-pundi dening putra rakyat ning ibaratipun banyu ingkang bening sakmangke dados butek ingkang andadosaken butek menika paduka Kanjeng kawontenan ingkang padhak sakmangke dados dedet inggih saking pakartinipun Kanjeng lho dosa kelumputane Bisma apa ki aja paten ucap kaya mengkono Kresna kula wani ngabotawan utawi totoan kaliyan jenengan menawi abdi kula pun nakula sadewa menika mboten lepat mboten bantu kenging napa kok dipun fitnah nyidra wontenipun keris Kyai Udamas menika mboten tinengan lho nalika semana ki ana pirembugan ana sarasian kenapa ana ning Tapondo mongko ibarate gending eyangmu iki mung ngegongi kepiye kersane para-para ing padha rembugan ning kono lah kok dadi ngluputake marang aku ngosen kedahipun paduka menika saged mambengi sarta amenggak dumateng para Kurawa ing tumindak orang tata kados mekaten satemah ayat dumumba karupunanipun para Pandhawa Yai Arjuna ingkang tega mentala nenggih ngendhangaken Yai Nakula bab menika kula boten saged nampi yen kowe ora iso nampa kaya apa nyuwun pangapunten menapa kula kedah ngemutaken dumateng Eyang Bisma yen kula emutaken sarana alus boten saged napa Ratu Ndrawati kedah kasar kaliyan paduka yen ngejak geger kok kira wedi karo kowe ayo
total kondo dijalan. Sunggawi Prabu Hayuwa sungkaling tias mring kolaing rinira wae dadah jagat Dewa Bathara ya jagat manis umpama bareng ngetokke pangeran-pangeran kanthi nibakake daya kekuatan panggetak malah padha karo minyak marang wadimu ing atase penemban Bisma nek ganjil kaya mengkono. Aku bisa maca sapa to sejaline kuwi. Yen ora tak musuhake iki moka rampung perkara. Kok kowe sing teko mloya mlayu rene rono ndi sing bonang ndi sing anu. Nyapa tapi lagu-lagu marang Sri Kresna nata lagu Ndarawati Paduka Prabu Harimurti. Kowe ngopo tek rene kaya pinetik kalingan kula dipun timbali kalian Ratu Ndarawati. Krungumu piye? Bang rene iki lho wedokan. Tak tutuk ndasmu. Dudu kowe sing tak celuk. Lah sapa? Iki sing tak celuk. Kabare lara untu mboten. Wis sehat? Ampun, mboten nate sakit aja kula menika. Syukur. Piye kabarmu? Ya. Yang ini masa ngedek Ratu Ndarawati. Kabarmu piye, Man? Ya ampun, suwe ra ketemu e. Nggih. Mboten wonten sambi kala setunggal menapa. Sehat ya? Inggih, sehat. Bojomu kan? Ya. Inggih. Saya melu. Saya Prabu. Ayo, sehat. Inggih pangestunipun sehat. Oh, kelingan nalika semana lek nemu ning Triwindu. Guwa Windu Triwindu. Padake barang lawas. Lah seneng malah sing lawas-lawas kuwi. Anakmu? Ya. Inggih Purwaganti. Aku takon lali ku jenenge Purwaganti lho. Niku lairipun anyarengi gantosing jaman saking jaman Ramayana nganti jaman Mahabharata. Mila naminipun Purwaganti. Kaya ngono kuwi. Ganti rugi. Boten nggih namung Purwaganti. MSN. Boten kaya niku. SNI. Mbak helm niku ora. Ini ngopo? Kayu kuburan Kuwi jane rasamu ning ndi? Aku saben-saben bakal kumlawe arep ngundang Anoman kowe omong dhisik, mongko suarane banter kuwi. Sesuai tanggal piro? Lah jeneng iki lho. Iya lho. Kowe aja nripeti lakuku. Rumahmu dadi Ratu Ndarawati gampang lho iki. Suka mulyae ngendi? Asli pakaryanku akeh kudu ngrampungi perkara pirang-pirang. Parandene malah kok ruwet kok kisur kaya ngono kuwi. Apa ngene lho? Men gampang anggenku nentokake perkara ijol dakwah apa piye? Maksude kowe dadi Kresna, aku tak dadi Bagong. Men kowe iso ngrasakne kaya apa abote Ratu Ndarawati. Upamane kowe dadi Kresna kira-kira gelem apa ora? Giniyata. Saiki coba sing kebadak. Upamane kowe dadi Kresna kira-kira gelem apa ora? Giniyata. Lha kene. Lha kene.
Ngolah-ngalih. Ben darani kena pinter kok piye? No, terusno. Ning dhuwur. Ya. Nah, bakonge kosong. Aku tak bakong. Mboten sekeco lho dinan wonten wingking kula. Biasa iki dhek senengane kok mburi ya iki. Pak Pinto Endo. Apa-apa wong iki wis diperintah karo bos e. Kurang ini ora, Man? Kirang kali. Mati kira. Kirang kali. Metu ra. Oh, gimana? Ngawit mas tuh nama sidang sekali bangun langgeng bila dalah. Bapak bisa lanjut ke mana pendito kendali sodoyo kuwi anoman ya sembrono. Sembrono. Oh iya, sembrono. Kok becek ketintik ora ketara kan? Dan kula mangsul iki kados pundi? Kok becek? Inggih, mboten wonten sami kula setunggal menapa. Di prayogane anggih mulungga ya, Man. Inggih Pak Raos boten kirang prayogi. Elane. Muri Bagong. Ya ampun, dipenane nggon mulungga Bagong ya. Nggih mboten kirang piye. Senengane kok ora dadi cokro apa piye? Apa nggawa? Nek ditak gawa kuwi. Siji cokro loro rokok tak gone ndi? Endi? Iki yang gue apa gila-gila dia kaya bulanane anakku monter-monteran ngelek kualat perjalanannya karo cokro kan Man? Wonten dalu iki ana pakaryan niku dereng dipun tibani Kembang Jaya Kusuma wis ben ben turu nganti isuk deh Rene sing gugat turun nek wis akhir mulai dhewe kok kandange meksa. Aku lho uripno wis ben nganti iso ben ngono terus. Kale penemban Bisma kae pek semune ana bab sing rati memulang lah. Ngibake daya panggetak yang ngidap-ngidapi. Mula aku ngundang kowe kuwi ya mung kowe sing iso ngrampungi. Kersanipun mungsuh melawas jedul saka kuburane. Kowe letak nang mburi sapa? Tenang. Kebianget ten orang bangun. Mam. Lah ya bukan. Akhirnya kok bau tak adekane wis ganti kelir aku panggah bubuk nang kene. Cinun Prabu Ndarawati gorek ora aku mungkin lho kek njare rokok iki. Rokok piye? Ngerokok cokro iki. Ana ya rokok cak cokro. Aku ndune kanca tani. Jane kenal wong tuwek ora. Ana apa anu Man? Nuwun sewu. Kula nampi dawuh saking Nata Ndarawati Sri Bathara Kresna. Kowe diperintah apa aja manut karo Ratu Ndarawati sing minger kiblate. Menawi sesembahan kula Ratu Ndarawati mboten minger kiblate. Lah sing minger kiblate jenengan bika menika ingkang minger kiblate.
mudar-mudar Hanuman biyen ora bakal aku mati yen kowe sing cedhul saka kuburan Dasamuka. Apa abang? Kowe ngobak-obak bayi bening arep ngopo? Kowe kuncung nganti gelung aku goleki titis Widawati. Mongko Ripalungguhan iki Widawati nitis marang bojone Janaka sing jenenge Wara Sembadra. Mula aku ngarah patine Nakula Sedewa. Yen Nakula Sedewa mati pendoliane mati ngenes. Janaka ya modal Sembadra dadi randha balak kokok. Tanding karo Hanuman. Ya. Ripalungguhan iki aku mundur. Ning mundure Dasamuka ora kalah. Aku ora kalah. Panteni limpene para Pandhawa. Janji wong Pandhawa ndeglek imane pecah kerukunane. Aku sing bakal ganggu. Wah menika kawarnane Brahmana sepuh saking pertapan Talkanda Sang Mahatma Bisma ya Gangga Tanaya ya Sentanu Siri ngeningake kang Pancandriya nyambung rasa kalawan Gusti ingkang Maha Kuwasa
mrih antuk wenganing Nugroho bisa ngudari ruwet ingkang mapan wonten ing Mandaraka. Mangkono jugar dina mangsa semedi dipingulat pepeh nenggih Pratanira satriya ing sawu jajar nenggih Raden Nakula. Astungkara sidang sekaring bawana langgeng ndak waspadake kang munggah ana ing pucuking Gunung Tidar. Iki putuku ing sawu jajar ya kuwi Raden Nakula. Padha winantu Basuki lan Raharja anggenmu Prapta Nakula. Mulinggih Kanjeng Hyang. Awis saking berkah pangestu paduka wilujeng wis kula anggen kula sowan sembah pangabekti kula kunjuk sandhep cendela paduka Kanjeng Hyang Kalpandha. Iya tak tampa gawe bombong ing rasa. Nun sewu kaliyan kula nyuwun katrangan awit bingung karo sing manah kula anggen kula nggagapi satemah gugup mulai dumateng lelampahan ingkang kababare palungguhan samangke. Sebabipun menapa kok paduka Kanjeng Hyang lenggah mapan wonten ing Gunung Tidar? Uluk Nakula. Mergo aku nyawang swasana ingkang kebak prihatin ingkang nimbrung ana ing negara Mandaraka. Ya kuwi magepokan prawan ilangi pusaka kraton Kyai Udarmas ingkang disusul prawan Grahe Ratu Mandaraka ya kuwi Prabu Salyapati satemah ana kenjeting rasa ceceking pamikir anggenku angesti marang Gusti nyuwun marang wewenganing pangeran supaya paring sih nugraha ambirat wujude pedhet ingkang ngliputi ana ing Mandaraka. Lah ya kaya ngono kuwi ingkang ndak esti mula munggah ana ing Gunung Tidar kene Mahasingasamun supaya enggak antuk trontong ing pepadhan.
sak banjure kok Nakula banjur sowan marang ngarsanipun Hyang iki sing ndok kasakake piye lan ana pawarta apa? Aduh. Kanjeng Hyang. Nuwun pangapunten kula mboten ngertos dumateng lelampahan menapa-menapa lah kok dipun dakwa Anyidra Kiai Tilangsari nenggih Kiai Damas. Kakang Mas Arjuna Tega Mentala badhe merjaya kaliyan kula satemah. Kula dipun tibani wujudipun jemparing ingkang maweh daya angin satemah kula kendhang kapracundhan. Mongko kula dipun sumpah kemawon badhe nderek yen perlu kedah pejah kula mboten badhe gelo. Ingkang yentosipun babar pisan kula mboten mangkat tos babagan nenggih icalipun keris Kyai Damas. Nanging yo gene kok lalampanipun ingkang wayah kados mekaten ya. Gong ilahe ngawit pangastu nama sidat Nakula. Ya nadyan kaya ngapa lan kepiye lelakon ingkang perih sing ndok tampa ing palungguhan iki tampanen kanthi ikhlas. Lan pune yang percaya mokal lamun to jeneng sira darbi patrak ingkang nista kaya mangkono. Ya mbok menawa carane pangeran carane Gusti anggene minterake marang kowe ngrabuk kelawan kowe gembleng marang jiwa kautamanmu kudu mawa pandadaran ingkang kaya mengkene. Merga pacoban sing ndok tampa iki ora kok jeneng pangeran iki banjur serik kelawan Nakula ki ora ning iki mujudake tandha katresnane Gusti kelawan jeneng sira. Para gagiri palungguhan iki telitinen utusane Gusti iki lak ya titah sing ditresnani kelawan pangeran ning mara gagi sinaunen endi utusane pangeran sing mulus kepenak uripe racake rina wengi tansah nampa pandadaran lan uga pacoban saka Gusti tanpa beda kelawan jeneng sira Nakula. Kapan bocah kuwi gelem sinau lamun ta ora ana ujian, kapan bocah kuwi gelem ngati-ati lamun ta ora tiba luwih dhisik. Yes, muga-muga lakon iki malah dadi pancadan kanggo srana anggugah marang jiwa prawira tumraping jeneng sira ingkang nyatani botrah Mandaraka. Nadyan to didakwa reget kang dadi asmamu kaya mengkono ning tampanen kanthi rasa ikhlas malah buktekno lamun to jeneng sira ora salah kanthi sarana aja pati-pati bali lamun to durung bisa nemokake ingkang sinebut Kyai Damas Nakula. Perkati kopanggresa tumilang wadono kenging pangasabdi ning kusuma mamayu aloyeng negeri kaitanen timen ngrado kanjeng sedaya dawuh paduka badhe kula gedhong kinarya pemagem. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Daya-daya kula badhe ngestokaken sedaya ingkang dados pangandika paduka. Kula nyuwun tambahing berkah pangestu Kanjeng Hyang. Sing percaya ya nggih. Sing percaya wong yen darbi sedya hayu mesti bakal manggih rahayu kula.
kadine kraning uga rapuh sabdaning bukti loring kanegara saketer kene tunganing kumlir sing wini panco Petro nggih Den kula nderek prihatos ningali kawontenanipun dika ing kados mekaten ing atase wong jujur wong prasaja parandene malah ketaman awangen kados mekaten ora perlu kuwi melu susah ning ripalu iwan iki kira-kira bab apa sing kudu ndak jagat bab napa to niku dipun kersakaken aku yang perlu sumpah bakal ngubengi jagat ora ana mandheki sadurunge aku nemokake Kyai Damas aku ora bakal bali yen ngoten gandeng menika magepokan kalian pusaka aja-aja pusaka menika mapan wonten ing piyayi-piyayi ingkang remen kalian bangsanipun barang-barang ingkang lawas kados mekaten kula menika kulino wirawiri golek barang-barang lawas ngoten niku yen sampeyan kersa nggo tumut kalian kula ning ndi pondok mriki menika sanggar inggih sanggar apa naminipun sanggar asih krana panjenenganmu ki sapa inggih nami kula pun Panji Pangkas jengandika sinten Raden ditepungake iki putra Ratu Mandaraka Rukmarata kang dadi kekasihku manut kabar sing sumebar warta ingkang rata jare panjenenganmu kersa mundhut barang-barang lawas utawa pusaka-pusaka sing duwe daya ampuh kanggone sing percaya inggih kula mboten namung nuwun sewu numbas nanging upami wonten piyai ingkang ngersakaken badhe mundhut pusaka menika macem cocok reginipun tartamtu badhe kula aturaken amargi kula menika peranganipun manungsa ingkang tresna kalian barang-barang lami kados mekaten
iki ana barang. Tur ora sembarang barang ning iki pusaka pepetingan Mandaraka. Iki wujude Murid mangsut maring kalbu budine kang den bawani mangke rumiyin menawi boten lepat ingkang dados pamawas kula menika Kiai Tilamsari ingkang pamoripun udan Mas ya pusaka Kraton Mandaraka manut dongeng menika lak pusakanipun Sinuwun Prabu Salyapati ya aku anake tak dol ning kowe kok disabdi pusaka kraton tek disabdi menika badhe kangge napa tak nggo mendem iki mendem ya mendem omben-omben ya mendem karo wong wedok wis kacau iki tukunen dalem tukunen mani pira kok mboten mani-mani wis to tukunen ora mung iki akeh pusaka sing wis tak dol yang perlu yang pusaka Mandaraka sentek kae pendopo sakane tak dol siji-siji lah dipun gantos mawi napa ngangge pring bakal tukunen lah pinten reginipun 100 yuta tak caoske kowe menawi semanten kula mboten gadah wanimu pira nuwun sewu menika nembe sepen saya kula ngajeng menika malah saya sepen mboten wonten tiyang ingkang padus wujudipun barang-barang kados mekaten mila menawi pareng menika kula tumbas sedasa yuta lho aduh men kok 110 lho kok rumah samu tuku tahu bulan kok yang 10 lho lah gadah kula nggih namung semanten kok wis ngene tak dunke 80 mboten gadah kula nggih namung sedasa kowe munggah kok mboten saged ya wis tak medun iki munggah 50 ngono piye mboten nggih namung sedasa aku wis mudhun iki ora gelem munggahi karo piye 30 yen pareng 15 yuta kula tumbas tak longke kowe menika gangsal welas ya nak tampa muga-muga dadi srana kowe bisa mulya wibawa kapan-kapan yen aku dolan rene meneh Rukmarata teko kene meneh nggawa dagangan kowe kudu nuku lho tak dongake rezekimu akeh pirang-pirang set nang kene ditumpuk iki. Nuwun sewu napa mriki nggih gaden. Mboten. Mosok gamelan koyo ngene apik-apik ngoten ya Allah. Dan
Duh karepe dhewe. Niki wayang bomo niki prada. Nggih kaya ngerti mau. Lha cangkane nang gedhe kaya maneman kaya ngene ngomong. Bomo cara nggen kula jenenge bomo encik. Apike ora umum ngene iki. Angger metu biasane ngoten niku wajane lok temenanan. Iki wayang nyoba dhewe to, Tru. Lah kene nggih gawat ora kaya ngono kuwi lah. Ya ampun iso medeni kaya ngono. Ora. Kok iso guneman ngono apa ngomong radio? Mboten. Pancen kala mangsa barang-barang lawas menika anggadhahi daya ingkang ngedap-ngedapi kados mekaten. Wah, jujur. Ya. Ana ngono kuwi. Nuwun sewu menika sinten? Nggih. Dipun tepangaken kula paninggalanipun para Pandhawa, nami kula pun Nakula. Jengandika inggih nami kula pun Panji Pamungkas ingkang lema wiramiri sinten? Aku Panji Tengkorak. Panji Tengkorak. Lah kono Panji kok. Yo malah Panji senane dolanan ula-ulane gedhe-gedhe kobra barange lho. Kudu iki beda mawon. Lah wonten kersa menapa kok tindak mriki? Nuwun sewu. Napa leres bilih? Jengandika wonten mriki menika sadeyan barang-barang lami pusaka lan sanes-sanesipun. Nggih, pancen mekaten. Kula nggih numbas nggih nyadi waton cocok reginipun. Ngoten. Nggih, sik teng wingking lan centelke niku enten wujudipun keris sing biar mawa sorot nika napa? Ingkang pundi? Kae mriki lho. Menika naminipun Kyai Udan Mas. Lho. Saged kemawon ning menika mboten kula sadi. Ningali rumiyin. Menika nembe kemawon kula pikantuk. Pikantuk saking putra Mandaraka naminipun Rukmarata ingkang nyadi pusaka menika. Lho. Putra Mandaraka inggih. Wonten apa? Mboten apa-apa. Kula tumbas nggih pinten reginipun menika mboten kula sakti. Mboten kula sakti. Nyuwun pangapunten menawi sanes-sanesipun monggo. Menika wonten wujudipun jemparing, wonten wujudipun gebyok, wonten tombak, wonten maneka warni. Menika kendange barang nang mburi kok. Ya ampun. Kata bose duduk di. Ojo dia cilik to. Duduk di. Iki diwangkesne ngopi ngono lho menemban. Iki kajenge sak wontenipun kados mekaten. Wah, jan elok. Pinten kula tumbas, pinten yuta? 50 yuta kula bayar sakniki. Mboten. 100 yuta kula bayar. Mboten. Gang 100 yuta kula bayar. Mboten. 1 miliar mboten sagedipun dibayar kangge nyawa kula. Menika mboten kula sadya jenengan nekat kemawon.
Panji Pamungkas ki mau kadangipun Kakang Nyai Sadiwa. Inggih Kakang Mas. Kula dados brahmana dados tiyang ingkang sadewu jetipun pusaka menika ugi pados sisih melih baya wonten pundi papan dunungipun Kyai Damas ingkang ical. Gawane rene kakek. Syukur dadi 1050 jumur. Dene Palungguhan iki bocah kembar bocah lolo. Nadyan to kebrangas lelakon sing abote kaya mengkono parandene bisa mbuktekke karo wong sak jagat. Lamun to jeneng sira ki gedhe tanggung jawabmu. Sanadyan wis mapan ana negara Ngamarta parandene gandeng Mandaraka ki negarane leluhurmu biyen mula kowe isih cawe-cawe tumrap karahayan lan keselamatan negara Mandaraka. Mun inggih Kanjeng Hyang. Pri Palungguhan iki ayo ndak kanthi marang Mandaraka. Muga-muga baline udan Mas dadi srana. Paloyane ya kuwi wakamu cahya pati. Negara Kaprawasa kingking sampun pinten-pinten candra parandene magdal saliring sabda panenggih Nata Agung Prabu Salyawati ing nandhang ruga sanadyan ing garwa nenggih Dewi Pujawati ya Dewi Setyawati tansah sumandhing parandene tandhangke anggugah dumateng kasantosan Prabanira si Bisma Dewa Satya kembar kaya-kaya dewa ingkang paling usada. Wujudipun Kyai Udan Mas lan nyuwun pangapunten supados lelampahan menika boten wungsal wangsul lan ambal-ambalan dumados wonten Mandaraka kepeksa kula bloko Kyai Udan Mas dipun sadhe kaliyan ingkang putra Kakang Rukmarata.
sang sumirat mugi paduka paring paksa dumateng negari Andaraka. Anakku tak loro aku lawan sediwa aku banget tarima kasih merga kowe sing dadi lantaran baline udan mas kaya didodhok atiku wis ambyar buyar panggayuhku mergo aku duwe anak lanang loro. Buris Rawa karo Ruparata sing nyatane mrucut saka gendongan luput saka kudangan. Mbok menawa aku lakonku kaya ngene iki mundhuh karo tanduranku dhewe mergo aku biyen tega mentala nyedani karo wong tuaku mara sepuh ya kuwi Bapak Penemban Bagaspati ya kanggo Kyai Udan Mas. Karma sing tak tampa lakone kaya mengkene. Nuwun sewu. Menawi saking pandhapa kula mboten makaten karana tiyang sajagat mangertos bilih anggen paduka nyedani dumateng Eyang Bagaspati menika yen kosipun sampun dados kersanipun Eyang Bagaspati ingkang ngersakaken dipun untamaken wonten ing kasuwargan langgeng. Pramila kula suwun kanthi sanget sampun ngantos hanemuta diri mangke menawi tiyang menika bingung bilung-bilungan jibet-bebet ing penggalih tatamtu jenengan dika mangke tebih saking kuwarasan mboten saged samposo mair jangkosipun ya mengkoto anak Prabu Saryakati pun bapa tapondo ingkang prapta ning Prajamu Mandaraka ngerten ngono wong kuwi yen nandhang gerah wong yen nandhang lara kaya jeneng sira ngono kuwi yektine carane pangeran anggone nyuda utawa ngilangi lan ngurangi dosa-dosa sing wis dilakoni biyen lan saking lelara nadyan ana sing ngarani lamun ta kuwi ujian utawa pendadaran utawa kepiling saka Gusti ning yektine pangeran paring wujude lara marang titah ing pamrih supaya titah mau gelem nyedhak lawan Gusti ingkang murba jagat lan magepokan kelawan Kyai Udan Mas sing ripalungguhan iki wis bali marang negaramu sing nyatane keris dapur Tilamsari yektine ana sing duwe kapitayan lamun ta Tilamsari sapa wae sing anggadhuh Tilamsari uripe bakal tentrem kebak kamulyan yen bebojoan bakale uripe atut runtut keruntungan nganti bagya mulya ewadene pamor Udan Mas awujud tetes sing banyu kencana utawa kuning ingkang ngumpul lima-lima wong sing duwe keris Udan Mas bakale gedhe wibawane murah rejekine upamane dodolan ya diparingi laris nyambut gawe apa wae sarwa untung kebak ing kabejan nanging yektine kuwi mung minangka srana kuwi mung minangka piranti saka Gusti merga kabeh tekliwering kahanan ingkang dumadya nalang padhang sing nentokke dudu apa-apa lan sapa-sapa ya mung Gusti ingkang Maha Trisna Salya.
Iya.